Wah aku meneng. Nggih no. Lah kok yo meneng. Wah aku meneng. Ya wis. Niki nek mboten klantu wonten tikang dusun nggih Pak Bu nggih. Padha nanti wong-wong. Anu kasih ngopi. Ya teh ya. Mbuh. Masa desa mbuh. Bawa dirempelasen. Oi. Gerak saka, Met. Gerak saka. Penginen. Oh. Budaya Indonesia. Masuk klet. Wong seneng kene nyonyor. Sakone aja disuruh, Mbah, kok ambruk kah. Ya omong karo omong untak utup. Lah aku wedi kok ngerti. Lolole Wes betul kowe neh betina. Wong iki ya panggane tapi. Lambine anyar. Ono cak donya. Yo. Sugeng dalu macange Mbak Limbuk, Pak Rudi Gareng, Pawartane pripun? pangestu panjenengan sehat walafiat saged dugi mriki. Wonten Tugurejo, Ngasem, Kediri. Nggih. Dalam rangka bersih desa. Nggih. Perjalanan lancar nggih Mas Dodo. Alhamdulillah lancar, Pak. Mboten wonten alangan setunggal menapa mapan tengahing dalan. Aman niki wau Rawuhe alhamdulillah. jam pira? Wau dugi niki mriki nembe mawon kisaran jam 8 wau, Pak. Oh, sampun panggih panitia. Sampun panitia. Sampun dahar. Sampun darane wah pun cukup Burapiak sedayanipun. semanak demulur tur anune biak-biuk lah piantune kene iki. Wah, nggih. Blobo. Nggih, blok. Sampeyan rawuh marem banget piantune. Wah, marem sanget saestu Padha saka Bojonegoro ya. Nggih, Pak, wis marem sanget pokoke panitia mriki ketinggal kompak. Wah, kene iki ben taun mesti enek wayang Mas Dodo. Oh, nggih. Dalam rangka bersih desa ki mesti gelar wayang ning kene adat tetep dijaga dening Pak Kades, masyarakat semuanya. Nggih. Bombong awake dhewe selaku pelaku seni. Leres-leres. Marem ta sampean? Marem nguri-nguri kabudayan mboten kados dalu punika estu. Domong Nggih. Jan rumah saku. Tapi niki kula gumun kalih panitia lho, Pak. Kenapa? Kompak, sugotane nggih medal. Ah. Sing istimewane ku setunggal. Sapa? Kopine, Pak. Nyang apa kopine? Kopine iso pahit tera kaprah. Kowe kopi pahit apik bareng aku. Jenengan pripun? Nek jenengan pripun? Wis gah. Mboten napa-napa sharing. Kira-kira apa panitia iki saking sibuke aku ora mungkin. Lah terus Loro ki aku diteri kopi ki ya enek lepeke ya enek tutupe ya enek Nggih. cingkire. Bareng terus panitiane sing nyuguh ngalih ki nggawa leser lho ya anu. Nggih, sami. Kaya abot ngono ya nggih sami berarti. Bareng panitia ngapunten paling lali panitia. Lali prami. Urung diseni. Lah kok bareng tak ombe lah kok kosong lho. Lah iki ndi kopine iki? Lah
Lah kudune jenengan nek legane panitia nggih entek-entek isine. Oh lho kok abot men nggih. Akhire cingkir tak go mulih. Ngono lho. Oh, berarti dalang moh rugi ketoke cingkir Lho, bareng ora. kok mulih. Mungkin panitia saking repote. Nggih. Jenenge apa lho? Iki nyapa to, Pak? Pak? Jenenge gadah damel nggih ngaten. Iya no semangat no. Sugo gupuh. Pak Lurah menika piyantune Andapasar. Nggih. Merakyat. Betul. Pak Agung Witanto. Agung Witanto. Heeh. Lha iku lek diudari ngoten niku wonten tegese piyambak-piyambak. Agung ki apa to? Agung niku wis ngarani gedhe. Lah. Nggih. Witanto. Gedhe TKT apa sing dikarepo desa kene anggere iso desa maju, desa sing makmur insyaallah Pak Agung akan selalu di depan. Alhamdulillah. Nggih to. Kowe meruhi danyangan sak orane kok Kediri. Sak Jawa Timur ora enek danyangan terus enek joglo sak mene gedhe. Lah nggih ngeten iki sae, Pak. Berarti tasih purun nguri-nguri. Tugurejo. Mbah biyen nggih to, Pak. Nyapa to? Nyapa to? Wis nyapa kok nyampuk apa? Lah padha tanggapane melu omong. Kowe kok terus melu sasar susul aku omong karo dodok lho. Aku Kok kowe ora petuk lho karo dodok. Lah kok nyerimpet. Ada kangen lho karo dodok ki. Ya pengin lho jagongan omong-omong. Lah karo aku gak kangen. Lah kowe sapa tak kangeni? Lah Wong iya. ade padha lanange. Lah ngopo ngangeni kok wong lanang ki ngangen iki ya wong wedok Wong sing wedok. ayu-ayu to. Aku ya kangen ning karo bojomu ngono. PPN los. Wegah. Iki wong lanang sing gak tanggung jawab ya Ora kurang. kok melu omong pengen omong. Ngomong apa? Pengen melu omongan karo Mas Dodok ngene iki. Nggih. Ben ketok nek kangge. Nggih no. Ya. Dalem Pak. Sesama kawan harus memberi Kesempatan. Wis Leres. dene komet Nggih. kene. Omong Nggih, nggih, nggih. masyarakat ben ngerti lek komet ya Nggih. teko. Teng Tugurejo niki Tapi nggih iki Pak. banget asine Pak. Jadi awake dhewe Tugurejo kudu nika leres. Koncone omong ya Pami kok tiga-tiga to. Ning kancane iki ora ngerti awake dhewe to, Pak. Iya. Ora ngerti Desa wayah, kan- ora ngerti panggonan. Iya, Lah jadi nang kene pandiri kok dari nggih, kene Golek kok selos-selane selose. leres. Anu. Apa? Aku omong. Lah Terus terus ngomong. Nggih. Lah terus Lah jenengan nggih meneng riyen. wah aku meneng. Nggih no. Lah kok Dodok. Oh ya meneng. wah aku meneng. Ya wis. Dodok. Nggih nggih nggih. Matur nuwun Komet arep omong. kalih Desa Tugurejo niki nak mboten kelantu wonten 3 dusun nggih Pak Bu nggih. Padha nanti wong-wong. Anu kasih ngopi. Ya teh ya. Mbuh. Masa desa Mbuh? Teng desa Mbuh menika kula ngucapaken mugi-mugi dados desa ingkang mbuh. Ingkang piye cah kita. Anu doh desa Tugurejo ya. Bu, Lho, jarine mok kon meneng. Maksudnya nggih sahur manuk ngoten lho Pak. Oh, Sahur manuk antara Lek kowe omong kancane melu sahur manuk. nggih. Suwi bali-balan. Lah ngoten lek kados dhewe wau. Omong. Yuk yuk. Tetep semangatku ya. saking Semangat, tetep semangat. Tugurejo kudu ngene, Mas. Tugurejo kok. Matur nuwun Tugurejo utamanipun Pak Lurah Kugeru, Kok Pak Agung Witanto kugeru, Kok sedaya masyarakat kugeru, Kok Tugurejo menika kugeru, Kok saged dados desa ingkang kugeru. Kok ingkang baku teng mriki nderek Kok Nesu, malah nesu. aku rasa omong ra pathek endol. Iki ning danyangan lho. Iki danyangan lho. Nek wis omong. Ngomong hati-hati lho. Aja ngono. Wis Kowe samuni apa kowe? dadi kenyataan bosok Samuni sakmu apa? lho. Urusane ngono. Samuni apa? Hati-hati lho kowe. Sing malati sampean wong loro lho. Lah nyapa? Nyapa lagi omongan pertama kok wis ngelek-ngelek panitia sing ora enek kopine, sing kopine pahit. Wong iki kaya aku. Lah, ya. kopi apa? Bareng tak angkat lah surung dikai kopi. Berarti iki menjatuhkan Tapi panitia. berarti kan teko sing asli. Teko sing asli mergo wis kemisinan, Pak. Ngono, sampean yo ngono kopi pahit. Justru matur nuwun, kowe kan duwe kencing manis. Lho kok kenceng manis gudel pono. Ya Kene sehat kok kenceng manis lho. dikai tanpa gula. Ora mengkono iki acarane sharing padha sharingin lho. Kowe ora sharing ora. Saringan tahu. Kuwi saringan kok saringan tahu. Ini awake saringan dhewe tahu. aja nganti padu. Nggih. Mas Komet kalian Mas Dodok awake dhewe niki mahargya dulur-dulur Tugurejo sing padha ngenekke bersih desa. Bersih Nggih, bersih desa. Tugurejo. Tugurejo. Dijenengke ning punden Mbah Tugu. Nggih. Pas. Dadi kena diarani ning kene iki awake dhewe melu ndonga. Nggih, nggih. Coba artine bersih desa ki
indikasine tinggi apa, visi misine untuk apa, artinya awake dhewe kudu nyang apa. Biar Oke. besok ini semakin maju. Nggih, nggih. Jane kene wis maju, muga-muga ke depan lebih baik Ya nggih, lagi. napa ingkang kula omongke wau nggih pas lho, Pak. Heeh. Asmane Pak Lurah wau, Pak Pak Kadhe kan Agung saged Witanto. Agung wis ngarani gedhe. Ah. Gedhe TKT kanggo majuno desa Tuburjo mriki. Kuwi menika wigati utawa penting Pak Agung niku saged napa nika mementingkan kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Iya, betul. Tan menika tandang gawene piyayune cepet. Heeh, Nggih, toh? terginas. Nggih, trengginas, cepet ugi tuntas. Lho, Heeh. ngoten toh insyaallah panjenengan Bapak Kades saged nata desa sing saged makmur, desa sing iso maju, warga masyarakat iso guyub rukun. Tepuk tangan buat Tuburjo. Lah saiki kowe Napa? iki wis Pak Lurah. Lah, Pak iki- Agung Witanto. Nggih. Nah, Witanto. Lah saiki kowe ning kene iki artine apa? Iki panitia artine apa jajal? Panitia. Kabeh lho, mlakune acara iki mergo kepanitiaan. Panitia. Artine panitia apa? Nggih tiyang sing suku-suku sing ngurusi acara niki to, Pak. Niku panitia. Artine Artine pan ki apa, ni ki apa, ti ki apa, Wah. a ki apa. panitia kok. Diperang kaya iki mau lho. Diwedar sithik-sithik perkata-perkata dadi pas. Ngono. Hijrah. Hijrah. Nggih. Pa. Ni kali tia. Ya. Nah, kuwi apa? Pa menika saka tembung nggih menika. Pa. Pada dasarnya semuanya nyengkuyung acara ini sehingga dapat terlaksana dengan baik. Aku seneng lho kowe. Aku gak Lho dadakan kok ya iso lho kowe. Cerdas. aku Cerdas. ibu to. Lah iya iki saestu lho, iki kan untuk anu langsung Pak ya. Cerdas. Spontan. Iya. Pak. Niki acara yang sangat sukses sekali karena berkat kerjasama semua para panitia. Lu ngono lho. Oh, luar biasa. Nggih. Ta. Tahun tumu. Ti. Panitia. Ya ti. Pa. Ni Tia. karo tia. Tia. Ya, saiki Tia. Ya. Tia. Dia menika tiange sae-sae. Jadi panitia niku wah kok berapia semanak. Kowe mek- Iso to? Kowe iki mek golek slamet ya. Kira selamat Pak niku. Niki nyuwun sewu lho Pak. Saestu wong kula nggih nembe sepisan niki. Nggih. Nyatane piyayi mriki nggih enten sing ngertos kula lho. Lho, piye to? Nggih ibu-ibu wau. Sampeyan teko ngono? Nggih, ngrasani. Piye? Iki lho dagelane lagi teko ngoten. Wah. Sing lemu kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Heeh. Kok kaya kirun ngono. Iya. Aku ya matur nuwun Bu, aku. Heeh. Sing niki nggih dirasani, Pak. Heeh. Sing sijine kok kaya kancane kirun, kaya kirik. Ancen wis dibagi dhewe-dhewe kok ibuke dhewe sing ngendikan aku ya wis karek ngamini aku amin aku ngono. Ora apa-apa. Ya nyapa? Ya malah enteng gaweanku. Entenge piye? Lah kirek piye wong guru hagu tok. Aku omong dhewe wong kirek kok bocah omong-omongan. Tenan kowe ha bau tok. Iya. Titeni kowe engko nek panitia terus ra mbayari kowe merongos sesuk bayar cicilan bank mekar kowe. Aku los kok ning kene iki golek sedulur. Tenang. Iki Saestu. Niatmu nguyuri budaya. Nggih no. Mas, Ora memandang finansial, ora Nggih. mandang materi, ora mandang duit. Mboten saestu. Kowe golek dulur. Nggih, pekerja seni ini wah luar biasa loh, Pak. Nembe dugi mawon kopi mboten tumbas, rokok mboten tumbas. Ah. Panggenan disepake niki war-warane nggih sinden-sinden ayu-ayu. Lho. Heeh. Penake kowe aja dadi wong munafik, Mas. Ya, Pak. Adoh-adoh bojonegoro kene iki ya butuh bensin, Lah. ya butuh duit. Lah, Lah kok mau dulur tok, apa Lah. cukup e? lah padha karo sing mau omong niki mau. Lah nyapa? Nek para sing tuku rejo sing berkaitan nih yang mengurusi acara, Iya. kok ngerti awake dhewe kok Bojonegoro adoh butuh bensin. Iya. Mestine rak ya disangoni, ngono lho. Dadi wis rasa dipikir, sing penting ning kene golek seduluran. Berarti dulur karo duit? Pilih duit. Dulur. Dulur. Lambe munafik kowe iki. Ngene, nek pancen awake dhewe iki ya pilih duit. Nggih. Ning duit itu filosofine jangan dikatakan materi. Materi. Nah. Duit ki singkatan doa, usaha, iman, dan dan takwa. takwa. Nggih. Mulane Pak Rudi iki teng mriki wis ora kaping-kaping nggih Pak nggih. Pun ping pinten jenengan teng mriki? 16. Aku saking kerepe lali aku ngentekan. Awet Nek tau- mergo pancen demulure warga masyarakat kene karo kanca-kanca cakra budaya. Ah, nggih, Oh nggih, berarti nggih. dalu niki gratis jenengan. Eh? Gratis.
Kuwi sapa nyebarne kabar kuwi? Kabare Lah gawe berita hoax kowe. supir-supir ngoten. Kok sopir-sopir ngaku kok Lah gratis. terus nek pun main di satu tempat ping 10 dapat gratis Gratis. satu. Jenengan promosine ngoten. ora lho. kaping-kaping lho niki. Kowe berarti kowe melok dalang liyane biasane. Mboten nih. Sapa sing mau iloki promosi ngono sapa? Ayo. Jenengan riyen. Ora iso. Tahun 2019 jenengan ngendikan ngoten. Lah kowe sik umbel-umbelen 2019 kok ya. Mboten ya kula tesih pempesan niku. Apa wis Umbel-umbelen pripun to kok iso. Sing baku bersih desa menika muga-muga Nggih. desa mriki dadi desa sing resik saka Sambekala. Amin. Donga, met Amin. donga. Nggih. Donga. Mas Komet kae dongane mandi. Anjir. Pancen yo cara ora dadi lawakno dhek dadi mudin. Mudin. Mandi napa? Mandi dongane. Lah ndongakno bojone ora kabul kok mandi napa to, Pak? Lah bojone wedok, lah bojone lanang yo dijenengne kabul ora apa-apa, ngono. Maksudnya ki ora diijabah ngoten lho dongane kok. Lho, Ora kabul bojone. Ijab ora kowe mbiyen. Ijab no. Lah ijab no lho. Iki wis piye to? Bojo yo diijab no. Tegese ki dongane gak mandi, gak pas no, Pak. Gak itis. Itis. Lah ngono ijabah. Oh jenengan ki bulet mawon kok Tapi ndonga. ora dijabah. Nggih iki nika nyuwun sewu ingkang tansah kinurmatan Menika Pak Camat Ramu. kepareng lenggah Pak Camat Lujeng Dalu Bapak Pak Kapolsek Pak Danrame. Bapak Camat ingkang pundi nggih panjenenganipun Bapak Camat Lujeng Dalu. Alhamdulillah. gak ketok. Ben. Awake dhewe Iki kuwi anek tragedi, Pak. Salah. Enten dagelan nek suarane ra nek rupane. Lah piye wong kulite karo kayune padha kok ya. kula dhewe- Kulitmu iso kaya plitur iki piye to? Nggih kata mancing, Pak. Eh, semoga Pak Lurah, Pak Agung, terima Pak Lurah nggih kasih. sembah nuwun ki Pak Camat, Pak saking Koramil nggih to saking kepolisian sembah nuwun. Ugi niki kerawan saking Pak DPR Nggih. provinsi nggih. Provinsi Sembah nuwun, ana Lujeng Pak Dalu, Kusnul Pak. Arif, Nggih. wonten saking DPR Kediri ngriki, DPRD, menika Nggih. Pak Alfian ya rawuh. Nggih hebat luar biasa. Napa melih warga nggih teng mriki luar biasa remen kalih budaya nguri-nguri kabudayan nggih dalu niki luar biasa. Napa melih wau wonten napa Pak? Yel-yelan wau nggih. Jenengan pun yel wau. Tugurejo Jaya. Tukurjo. Jaya iki donga ngono. Oh lek kula nyok- Harapan membakar semangat Pak Lurah dan warga masyarakat untuk ke depan supaya tetap jaya untuk Tugurejo menika. Oh, berarti lek maringi yel ngoten niku. Tukurjo Iya. Jaya ngoten lho. Kula angsal nyobi niki. Oh, ya oleh to wong untuk masyarakat mriki kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya warga Tukurjo nyuwun swantene panjenengan nggih. Siap nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya masyarakat mriki Tukurjo. Jaya. Sepindah mleh sing banter. Tukurjo. Jaya. Luar biasa. Tepuk tangan buat Tukurjo. Luar biasa. Ngeten iki perlu dicontoh. Napa melih warga mriki, Pak? Lek wonten tontonan wayang niku kula wau pun niteni, Pak. Pripun? Piyayi lek wonten tontonan mriki tiyang mriki niku sopan-sopan ngagem busana. Oh. Apik ya rapi ya sopan. Mboten kados tiyange daerah Komet, Pak. Ngene komen. Apa enten kok nonton wayang kene nganggo singlet, Loh. legging. Ijik ngemiki anake. Areke iku lho kok Taiwan. Oh, mulai kok Taiwan. Taiwan. Macake kok modele ngono to, Mas? Kok gak sopan? Iya lak gendong gak kaya wong umum iku. Gendonge piye? Gendong anake balita nu kayak mburi. Lho, umume wong gendong anak ki ning ngarep, Mas. Taiwan kok Lah nyapa kok ning guri? kayak guri ngono. Lah nyapa dene ning guri? Nek ngemi ngerti lho. Belah. Iki apa to bocah Sing iki? ora gawe iya kowe iki lho. Lah nyapa to? Ndelok wayang kok singletan iki. Kok iso sing Ya umum ya padha karo kene. wis tak titeni mawon, Mas. Pokoke kok enten napa acara wayang. Heeh. Kok sing mirsani teng pinggir ngeten iki ibu-ibu insyaallah niki bakal maju desane. Lho iya no. Nggih to, Pak nggih. Soale Karena ibu itu kunci loh. kunci. Yo ngono, Mas. Berarti dengan kata lain sampean mengatakan bapak gak penting. Loh, Ya penting. Ibu iki tiang negara. tiang negara. Lho, bapak niki tiang jaler. Lah ya wis umum nek tiang jaler. Lho, lah nggih to. Loh, tapi itu sudah persepsi saya seperti itu, Mas. Ya apa? Kalau ada tontonan wayang yang melihat atau yang menonton itu di depan seorang ibu-ibu, insya Allah desane maju. Tenang, soalnya bapak ini mesti manut ibu. Nah, oleh ibu rong kondur berarti bapaknya sik ning kene. Isa ning kene. Wong bapak ki sebagai kepala rumah tangga kok manut ibu iki lho. Bapak iya terpenting Tapi lho. kan apik to wong wedok ning ngarep. Ya apik apa? Lah nyapa? Apike nu ndi? Jajal.
ibu pentingnya nggo ndi? Lah kan ibu sing ngurusi Lho, piye kabeh to? rumah tangga to. Umpamane, Hah? umpamane. Umpamane kaya awakmu ngene iki, kowe iso ketok apik rapi nek gak gara-gara wong wedok ra iso lho, Mas. Lho, apane? Lah ki sing nyetrikane sapa Sing nek ngombahne klambimu. Ngombahno klambimu sapa nek gak wong wedok? Sing nyetrika blangkonmu. Sorry lho. Lah piye? Aku laundry yo. Wong wedok ki yo tak eman-eman. Oh. Bocah mampu. Duwe enak-enak butuhan ra patek enak to, Man. Lah halah. Loh. Bocah nek cendhek yo ngeyel ae. Lah aku yo ngeyel kowe aku belani bapak-bapak no. Ya tetep ibu-ibu to, ora Ora cukup cukup tok. jenenge Pak Lurah, Iya, Pak Agung. iya. Pun ngertos Pak Agung sing pundi. Menika to jenenge panjenenganipun. Apa? Kowe omong apa? Menika to panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Kades. Lah terus gradak ngene iki lho. Ang golek sinyal kok. Sinyal apa? Ya sing apik sing pundi delok. Wilujeng dalu Bapak Agung, Bapak Kades ingkang tansah kinurmatan. Padine haro ae. Kok dereng enten sing senduk nggih, biasane kok wilujeng dalu Oh senduk. hati-hati lho, Pak Wong Agung ditangkap menika. kok ora ngerti. Pak Agung ki carane basicnya latar belakangnya tentara lho. Gitu, Pak. Lek ngantek kowe engko bleset terus bedil ndase ki engko tenan. Yo dadele kok Ya. totoane nyowo iki. Rene pisan kok toh Iya, nyawa. Ayo. Menika panjenengan Bapak Agung wilujeng dalu Manut Bapak. disiplin desa. Agem peci cemeng Oh, lho. baik iki. Jenengan ngetes kula kula Eh. ngertos. Aku jeduke. Lho. Ah, delap Oh, kok. tahu. Lho tapi kan ngertos. Bae ngono kula. kaya wedi. Eh? Ngono jare wong lanang ra penting. Lah ngapa? Lah kok jare penting wong wedok? Ya penting wong wedok Pak Agung iso sukses mimpin desa minangka didukung Bu Agung. Kuwi nek gene Bu Agung Pak Agung ya sedih. Tangga desaku ya sukses, lurahe duda ora duwe bojo wae. Didukung sapa? Ya didukung tangga-tangga wedok. Wong lanang ki penting kepala rumah tangga. Mas tak omongi ya Mas. Kowe rene lho ya nyuwun sewu lho. Kowe lagi tangi melek sing gaweno dedaran kopi sapa? Ora tahu aku dikaene. Lah kopi sing gaweno tetep bojomu ta wong wedok? Wedok kopi aku gawe dhewe ya iso to, Tok. Piye? Arek nyethekno kompor, enek pasir kei Pasir bogo ngecor. gula pasir kupinge. Lah kowe ngomongmu pasir kok. Gula pasir mbok sopan tek enakmu. Alah ora tau aku enaki. Basa Kowe cukup kowe. cukup ta wong kopi ya. Apik wong lanang. Afe, Apik. untukku garing kok. Garing. Kowe bakune komet ra butuh wong wedok. Kowe ora butuh wong wedok. Yo butuh no. Lho lah iya nyatane kowe kok ngelek-ngelek wong wedok. Lho iki sing elek-elek wong lanang, makane kula belani bapak-bapak. Ora Kepala iso. rumah tangga ibarat sirah dinggo mlaku. Kepala dinggo mikir, sirah kaki dinggo mlaku lho. Tidak bisu, Mas. Tidak bisa. Tidak bisa tetep sing diutamana ning rumah tangga kuwi wong wedok. Umpamane Wong wedok kuwi ya nyuwun sewu lho, Mas. Kowe tau duwe anak apa ora? ya duwe lho. Duwe anak to? Ya. Wong wedok ki mbobot meteng 9 wulan 10 dina. Kuwi rekasane wong wedok lho, Mas. Lah wong lanang mak apa? Lho, lah sing setor material. Wong wedok moro-moro meteng, ora iso. Sing kangelan ya awak-awak ngene iki lho, Mas. Wong lanang. Wong lanang. Kangelane lho piye? Piye kuwi nak nek gak awake dhewe nek gak fisik Eh, jos. kapok tenan rambemu wis genah Kuwi lho. membutuhkan fisik. Lah kowe ngajak ngono kok. Lah kowe yo ngajak ngono jajak geger terus kok so Apa nek wong wedok moro-moro tetep sak donya ki sing diutamane wong wedok, Mas. lanang. Saiki kowe manggon ning ndi? Matane Matane dhewe, bocah ki omongane ra penak. ning kene lho. Ning kene iki nempel apa kene? Nempel lemah Lemah sing kuwedi, sing dinggone wong sak donya apa jenenge? bumi. Bumi ki wedok. Bumi ora nek jenenge Pakmi, rungono gobak mulai. Penting yo wong wedok dienggo sak donya. Meliling kok nyuruh kodhok kowe. Yo yo. Ape piye kowe saiki wong lanang? Alah kowe. Wong lanang ape piye? Ape piye gak Dibutono wong sak donya ku lho bumi. gede ya? Gedhi. Enak apane? Enek minyak bumi. Carane cukup. Hibur Sing duwe bur. wong lanang. Emang kok ibu-ibu badhe ngebur piyambak? Ora iso. Lanang karo wedok ki kudu bersinergi, bekerja sama untuk mewujudkan sesuatu yang sotipik. Ayo cocok ya iki lho. Kaget. Cocok penemu Telat, cocok tenan aku. Lah timbang ora. Kok ya Demen, cocok ya iki lho sinergi antara Aku Kakung rong dan dino. Putri membangun Lah, desa bebarengan. Iki dalang apa bledek to jane? aku rong dino iki kagetku mending dile. Kaget kok dile. Kaget ki langsung der mumbul. Lah kowe kok Kak? Ngarep omahku kae bareng ana ban bledos dadi ngono. Jajal. Heeh. Der. Lho, ngono. Kaget kok telat. Enggak kuwi pancen carane rodok lemot. Tak susul kok ya. Tapi lek masalah kekuatan kuwi tetep kuat wong wedok, Mas. Kuate piye? Wong wedok ki sangat kuat sekali diakui oleh dunia. Heeh. Kowe ngerti Nyonya Menir? Apa iki? Berdiri sejak tahun 1933 ngantek saya kira tau lungguh. Nyonya Menir ki wong lanang apa wedok?
Itu. Wedok kuwi nyatek entek saiki rong lugo lho Mas, kuat. Wong lanang paling sak jam klimpruk ngono. Ya ora, Kuwi jamu nyok. Pabrik jamu. ngono kok nesu to Mas. Kono lho. Ora teko kono piye? Menghibur masyarakat Tugurejo. Ah. Nyeluk MC ini apa? Sindene. Saged Oh. pangan kali sinden jenengan. Boleh, boleh. Tak goleki langsung loro. Mau. Ampun, Piye? ampun jenenge. Dereng kenal kok kula oleh sindene jenengan. Oh, badhe kenalan. Nggih. Oke, kenalono. Nyuwun sewu. Aja lali lho, kenalan karo sinden ki bayar. Aku tahu digolekno ora cekcok kok. Ora cocok, ora cekcok iki piye to iki? Ora cok cek. Cocok. Nyuwun sewu sugeng dalu. Oh, enggak mikir dhewe-dhewe. Inggih, sugeng dalu. Wah, walus Mas, Mas. Pareng asma sinten? Putri, Oh, dalem saking pundi? saking Blitar mawon, Mas. Mat, kok mat. Iki Kok heavy to? Ana apa mo? Ana apa kok? Lah, iki enek sinden Mbak Putri. Kersane. Lho kok kersane piye to? Sing kaya wayang toprak-toprak lho. ora tau noprak kok mulane aku ora tau kon prahmen. Iki wonten Mbak Putri, Mat. Iya. Lah mau ibarat to buah niku Mbak Putri buah apa, Mat? Buah no leci. Leci. Leci tegese apa, Mat? Buah mahal rasanya manis. Lah dioncai piye, Mat? Kocek ya celek-celek dipangan kok kelenyum. Rasane piye? Ayo udah kae takok kae to. Lah nyapa kok takok kae? Kae sing duwe ya. Oke, mboten guyon, Pak. Guyon. Ngoten nang jenengan. Kan rasake leci. Mboten. Buah lintune kathah mboten. Kula mboten seneng leci. Lah lempil kok angsal nek tau apa. Kok iso arep rasane leci ye. Kaya ora apa-apa, sing penting sawo sing ning ngono kirimen rene ben pinggir ramon wong-wong iki. Bojomu apa sawo? Bojomu apa sawo? Tapuk Tahu, aku ro enek kecike kayak ngono bili. Matur nuwun, Bu. Kecik sawo ke lho, bocah-bocah iki aku dijak main kecik ngono lho. Ora kecil. Ya. Sugeng dalu, Mbak Yu. Hah? Banter to. Ha nyuwun sewu paring asma Mbak sinten nggih? Wah, senenganku iki. Babar. Gur, kok wis. Namanya siapa nama? Wi, mbok cak mong rada dawa nang kowe nek sing jelas. Sing jelas piye? Ana mut ngono tok. Apa kok terus mut iki lho piye? Kapone maca dawa mut ngono wae gremut. Oh, komedi gawe saka stasiun. Ora iso aku ngatasi nang ngene iki. Yo. Nuwun sewu, Mbake jenenge sapa, Mbak? Mbak. Ya, Lita. Saweneng wae atimu. Gregeten. Apa geser. Nggih, Mbake Sugeng geser. dalu, Mbak Yu, paring asma Mbak sinten? Gak iso ngomong. Iso nglumpukne pedhot tok. Pripun to Pak niki? Wong teng Tugurejo mboten persiapan iki sinden ratinge pedhot kabeh kok. Ora ratinge medhot, panen bocah-bocah iki iso omong ki enek wektune dhewe-dhewe. Jam-jaman. Engko kurang 3 detik ya langsung iso omong biasa. Kabeh omong biasa, jiro lutek wis omong Selamat biasa. malam, Mbak. Selamat malam. Namanya Mbak siapa? Mega. Mega. Rumahnya mana, Mbak? Blitar. Komet. Nggih. Iki enek Mbak Mega. Iya, kersane pripun? Lah mbok ibarat to buah-buah apa, Met? Buah melon. Kok iso melon? Kulite tipis. Heeh. Warnane enek sing putih, enek sing oranye. Yen dioncai, Iso wegel. yen didahar. Lah ya kelenyum ngono. Wis seneng. Heeh. Matur nuwun Mbak Mega geser. Wis Sugeng dah, dalu Mbak Yu. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Kula Dea. Oh, Dea. Nggih. Mbak Dia saking pundi nggih? Saking Batu. Nggih. Komet. Nggih, pripun Den? Dia. Nggih, Mbok ibarat apa, Met? rambutan. Kok iso rambutan? Wih, sawangane krewel-krewel nak dioceki resi. Putih ngono. Yen didahar piye? Walah yo inu. Legi. Kowe ya gelem. Aku gelem. Gelemanmu. Aku indi sing gak sibuk. Selamat malam, Mbak. Mbak sinten menika? Selamat malam, Mas. Aku gelem. Urung kok geget gelem ae kowe iki. Urung wayahe ya. Kira tawa. Paring
Paring asma Mbak sinten? Kula Intan. Intan pitelem Nggih. saking pundi? Blitar Kang Mas. Oh Blitar. Nggih. Nggih nggih nggih. Kalau boleh tahu masih sendiri apa sudah punya pasangan? Double chopper. Double Napa? sofer badminton tapi ya double sofer kok saya. Nggih, Mbak Intan nggih. Nggih. Komen jadan kene Mbak Intan. Pripun? Ibarat buah-buah apa, Mat? Per. Kok iso per? Per iki dibungkusnya double. Kok oh ya putih rumane bareng dioncai bendal. Kuwi pir pedah motor, kuwi kok sekok. Lah masuk ke rata mangan Pir pir. buah kuwi lho. Lah ya rasane piye ya? Ya didahar piye, Met? Nyes nyes. Paling gak sedahar sapa, Met? Paling enggak Pak DPN. Matur nuwun geser. Selamat malam Mbak. Nggih, selamat malam. Paring asma Mbak sinten? Kula Ika. Mbak Ika. Nggih, Saking pundi? saking Blitar. Blitar. Nek Mbak Ika iki ibarat buah apa, Mas? Buah sing inu ngono. Apa kuwi? Ya iku buah apel. Oh, apel tegese piye? Apel. Apa? Apel. Apel tok ora Apel tok kuwi lokal. Lah terus? Nah apel kuwi interlokal. Apel kok luar negeri. Luar negeri Kuwi tegese piye apel kuwi? mahal luweki. Yang diunceki Ya sir gampang. bareng didahar. Luweki klenyer. Sing dahar sapa, Ya Met? paling enggak Pak Lurah, pamong-pamong desa. Mbah Pong. Geser Mbak E. Wih, Mat, pulen. Apa ning di? Wis kono wae. Nyapa nggak sir kenalan karo aku ya? Perasaanku gak enak. Ya nyapa? Apa lho kok iso ngopo? Masane mendelak-mendeli iki lho. Kowe modele kok kudu gak seneng. Lah yo. Nyun Tak sabar. culek. Dal nggih. Paring asma Mbak sinten? Kula Krisnia. Mbak Krisnia ping Nggih. dalem saking pundi, Kula Mbak? Blitar. Jeneng apa penyakit ya Krisnia? Krisnia piye to? Kuwi penyakit hernia Penyakit iki apa? Krisnia tak tapuk lho kowe iki. Krisnia karo Lah yo. hernia iki beda. Penyakit milih penyakitnya sampean. Kodok nyek. Wong iso hernia kok lah aku Lah. tak atasi dhewe. Iya. Alah gampang isu cilik nggodhok banyu. Hah? Urung klebon apa-apa kuwi. Heeh. Campuri uyah sak gegem. Nah, terus Nek isuk sore oles-olesno. Wis to. Nyapa? 2 minggu lho. Mari. nyapa? Mani. Ndokasin. Wis ndok asin kuwi lho urusane kondo. 2 minggu. Kuwi resep penyembuhan ora gawe ndok Masa asin. toh? Sing penting asin. Mbak Krisnia saking Blitar. Nggih. Komet. Ya, Pak. Sawangen kae Mbak Iki buah Krisnia. apa, Bu? Wis ro ibarat buah-buah Buah apa, Met? Buah tewel. Buang. Buah ya. Tewel sayur. Sayur. Buah kentek anak mene kae. Anake tewel gelem apa ora? Ya Allah. Boyo aja apilih Kowe kasih. gak takok tewel piye? Tewel kuwi piye to, Met? Jopo ringih. Ha. Linci-linci. Bareng dionceki. Alah yo kuwelet kabeh. Ya Allah. Wah. Lah didahar piye, Met rasane? Ya rasane ya legi to. Ah. Sing yo Tewel lho. Tewel lho legi lho. Tewel. Ya tewel lho legi lho. Oh iya to. Nongko kuwi. Lah tewel kuwi bibite saka nangka lho ngono lho. Mosok Oh, dahare alah. nek wayah tewel. Iya nek wis dadi nangka ngono lho nek ini Kowe modele kok sentimen Ya karo karo iki. aku sentimen. wis entek ya. Ijek siji lho. Ya katute to iki. Siji rusi kowe, aku gak Aku ngono. iya ya. Nggih nggih, jenengan umpama buah no gedang Ambon. Weh. Ambon. Kok gedang Gedang Ambon? Ambon. Kok iso gedang Ambon ki piye werdine? Ijo. Ijo werdine? Duwu. Heeh. Dikoceki ya enak. Nek ngoceki piye? Yo. Set. Iya. Dawu legi. Rupane piye dioceki? Rupane coklat. Coklat-coklat ireng-ireng. Mergo gedangnya kosok. Kowe aja ngece lho kowe gak. Wis tuwek kok nyapa kok. Ayo coba disiarkan. Oke. Nyeluk anu sindene. Sian piye? Yo anu cara dangdut. Nyun sewu nggih, Pak. Mboten napa-napa nggih. Lho lah Izin, iso Nan. ya boleh. Oke, baik saudaraku Tugu Rejo luar biasa. Tak panggilin salah satu pesinden yang sangat luar biasa tentunya. MC Dangdut kayak ngono kuwi. Weh. Suarane jos gede ngono kuwi. ya. Supaya Tugu Rejo benar-benar bergoyang, Asik. benar-benar berdendang. Salah satu divanya Jawa Timur Indonesia toh. Kok guyu terus to kowe iki? Lho, MC dangdut yo ngono to, to. Later. Enek guyune. Ya apik kuwi. Ha iya. Lah kuwi lek MC-ne cara latar belakangnya sebagai seorang TNI ngono yo iso. Ya iso.
Contohnya Pak Agung menika, Pak Agung. Lurah menika. Rotok gagah. Piye nek MC kota ini piye? Yo, tak panggilkan salah satu artis Ivanya Jawa Timur Indonesia. Siapa? Yo. Wah, ku nek di bojo repot. Keras, Nek di bojo repot, gak repot iki. Bojoku gawe mangan. Tegake. yo ora kabeh juga ya. Tegas kok tegas kok, Mas. Ya iya TNI yo ngono. TNI ngono kuwi. Lah nek pamane MC liyane, Siapa pakane? Cara mana kowe njalukmu apa ayo. MC-ne tuwik tapi jek melok MC-ne dangdut. Umur pira? Umur 80. 85. 97. Yo. Tak panggilin salah satu Mbah. artis Ivanya Jawa Timur. Yang satu ini spesial untuk Anda. Spesial, Mbah. Wong tuwek Sapi. kandhane kualat. Nggih, Mbah. Spesial kok sapi nyelentak ngono, Man. Rudi barang kae yo. Pak Rudi. Lah tuwek. Oh iya Tuwek ngono. Sampun. Ngono. Yo piye to? Kok yo iso lho kowe iki. Lah aku yo Jajal MC-ne pomo kowe tau ndelok film Doraemon. Nate. Jajal MC-ne Doraemon jajal aku pengen iso. Yo. Siapa ini? Tak tampilin. Jarwo piye to? Nek Jarwo karo Doraemon beda. Bedane piye nek Beda. Jarwo? Nek padha geroke ning luwih kerep Doraemon. Oh ngono. Pulpen otomatis. Oh. Itu Doraemon. Lah nek Jarwo? Jarwo, Adit, coba kamu sini deh. Kamu itu dibilangin ya toh, jangan bilang sama ibumu. Aku kan kena marah tadi. Lah cangkeme kok persis Jarwo. Piye ta pengangguran nih? Pengangguran kok sombong. Yo repot delok TV tok itu. Dipicak. Karo anakku. Oh, film Jarwo ya delok berarti. Jarwo sing Pak Jike. Hei Jarwo, kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Pas. Ingat, minum larutan penyegar cap kaki 6. 3. Tuku loro aku, Mas. Oh, tuku loro. Iya. Berarti benjing kula badhe tumbas larutan penyegar cap kaki 9. Tuku pira, Weh? 3. Pak Rudi tumbas napa mboten? Kakine kok kan mancal-mancal. Pak ya apik lho kuwi. Kuwi kok iso to kuwi? Kuwi Jarwo lah nek kancane kuwi. Kancane sapa? Sing Gudi kuwi. Sapa? Sapa? Lah yo kancane Jarwo kuwi jenenge sapa? Sing sapa? Ya Allah kowe tau ndelok film kuwi ora to? Lah iki. Sing swara Yo bos. Oh sing Gudi kuwi. Sapa? Innalillahi wa maulah mati tok kok innalillahi. Lah yo sing Gudi ku lho kancane Jarwo. Sekarang bos. Lah, kuwi sapa? Lah ya sapa? Kowe iki tak omongi enek Jarwo ki enek sapa? Sing lemu kuwi sapa? Lah ya sapa? Kok malah takon tinakon. Celuk caki, kaki koclok ketoke. Sing gedhi ku. Kuwi sapa? Ora usah sing gedhi, kowe dhewe ya gedhi. Kok lali to piye? Lah kowe iki aku Jarwo, kowe iki sapa? Ngono lho, Dul. Pas ngono. Wis pas terus to. Senyum. Ditangkap wong iki seneng. Irungmu ndi to kok pinggir kok gak ketok. Kowe main fisik lho. Nyapa to, Pak? Kowe aja ngono, Mas. Aku ki sing lairo mamah aku. Kata mamah, aku enggak boleh dihina-hina. Itu namanya bullying. Oh, kita harus menyamaratakan. Iya. Kudu padha. Iya. Berarti nek aku iso nyanyi, kowe kudu iso nyanyi. Iya no. Ora aku iso nyanyi, kowe kudu iso nyanyi. Ayo kuwi balancing. Ah, ya. Balancing kok. Oke, ya. Wes, Mas, aku jalan nada, Mas. C. Kowe ora pengapesanku to, Met. Jare kudu padha. Oke. Gak oleh main PC. Siap. Rungokne, tirokne. Ya. Kendang masuk. Tak tuh. Ayo lho. Asik. Ikuti suara saya ya. Ayo. Dua, keempat. Bertahap ke yang lebih sulit ya. Oke. La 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 la
lho golek wong tuwek ra diisin. Kapok. Kaya gelem. Aku malah kaya pitik cacingen to. Kaya pitik drakon iki. Racun piye? Ayo. Sinten Pak kepareng. Ana Mega-megati. Yuk, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia, langsung tak panggilin ini dia artis cantiknya Indonesia. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik Me. Terotak Mega. Selamat malam. Selamat malam. Mbak Mega ya. Iya. Oh, saya kira tadi tinggi loh. Loh, Ternyata tinggimu Sama- sama loh sama aku. kita kan Jangan-jangan kita jodoh. Wah, jangan-jangan Jodoh kita kok sorry. Muga-muga. Mungkin kamu Alah cek langsung dhisik. Arane muga-muga langsung dhisik. tapi kalaupun kita jodoh, kamu nggak mau beneran sama aku sih? Iya tapi. piye to sama Aku gak piye to paham Lot? kata-katamu. Sama takoke piye to? Mungkin kan banyak yang sirik sama kita. Kira-kira kamu nggak beneran sama aku mau nggak? Iya mau. kan kita nggak beneran. Iya. Eto. Piye to, Celuk? Piye to sampean gila. Kata-katamu lho, Truk. Kata-katamu ki membulatkan diri. Upama sampean celegan aku celegan terus awake dhewe pacaran sampean gelem ora karo aku. Enggak gelem. Betul. Sampean rugi lho, kowe sampean ora ngerti aku to nang omah dadi sapa ora ngerti to. Dadi sapa sampean nang omah? Rugi donya ora dadi popo, rugi akhirat bakal disiksa. Ngono, dadi golek bojo kudu dipikir. Soale pisan kanggo selawase. Aja sampe ngisi-ngisini kaya iki wong gedhe dhuwur ora ana gurune ya ra. Upama upama kelakon Mega iki di bojo dodok iki kira bingung antarane bedakne bojo karo bipet kira-kira. Bingung. Kok angger enek pas mrungkele ya kuwi ngono lho kok iso bibat kok iso. Kowe modele kok ngece aku kok terus wong lanang renek gulune manggep apa aku. Lho wong gelem ora ki aja dipaksa, Mas. Terus Ngono, aja dipaksa. Contohnya komen, rayunan men. Oke. aduh kepangan garangan iki. Mlakumu lho mbayane. Oh, cah iso ya biasa to. Yo ora cah iso aku cah nyangen we. Mega ya. Iya. Kakinya kenapa ini? Asik. Aduh. Masih sekolah? Masih. Bagaimana kalau sekolahnya kita dol? Lah kok mau kon ngedol iki piye ta kowe iki? Sugan aku buat kamu. Ki. Kaya Roma Irama. Hanya gitar tua ini yang aku beri. Mega, Iya. tentunya kamu tahu aku tidak punya apa-apa selain cinta. Aku berharap dengan cinta ini aku bisa membahagiakanmu. Pret. Apa iso? Tanggamu ora percaya. Kowe iki pelilak-pelilik iso apa? Wong ki aja munafik, Mas. Ya apa? Saiki ning dunia nyata ki saiki ya. Ya. Sing dibutuhno ki duit. Ora mung janji tok. Lah duwe ku apa? Kowe ora duwe apa mok cinta tok. Nah, cinta ki yo iso berusaha dengan semangat cinta, maka iso berusaha golek duit ngono lho. Nek ora dilandasi cinta bahaya. Ngomong nih kuwi. Tak leke kanca. Kowe ben padha duwe gandengan dhewe. Lita, jumeneng kok. Tungno. Ah, iki malam hari ini ya anak wedok sing saka keras ya rawuh.
Prigel Panayuan. Wah, nggih, Mbak Prigel. Taman ini kene kok kaya cedheke Pak Katiak kaya gamban, aku tiba Prigel. Ayo wis sinden kondang kok ya. Kondang sik Cahayu. Kondang. Ye, kowe karo iki, kok ora gandeng ketoke iki. Wah, jane Krisnia jane. Ati kaya nanggap sumo. Lah ini apa kok Mbak Kris? Hah? Ini apa kok Mbak Kris? Ini lho Mas Teh, wayang lengkap. Ana sumo, ana Wah, ngono ya. Coba, Wis ya. seneng nek kancamu tarung iku. Kowe ngrayu sinden. Ayo. Iki ya ben oleh-olehan lah, wong loro iki oleh-olehan lah. Namanya siapa? Saya Iya. Lita. Lita. Iya. Panggilannya? Lita. Ya Li, Yota. Coba minta tangannya. apa pijet to? Pijet piye to kok? So pijet piye to? Lah minta tangannya yo. Ayo kok sombong ganggu lho kok. Kok tak kira terapi gitu. Surat saraf. Tanganmu kok gini sih, Lita? Kenapa? Tanganmu bau amis. Hah? Amis? Habis betetin kamu. Habis megang kamu ini tadi. Kamu tahu amis enggak? Tahu. Amis tuh I miss you. Kamu bisa aja. Komen meni ra iso, komen katrok. Sampean iso yo. Alah sementing meteng wis. Lho. Lanangan Kaya ngerayu kaya dodok to ben ketok. Aku ya pengen, aku lah pengen dirayu kayak Lita. Oke, Lita. Dalam. Beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Apa kuwi Mas? Beribu-ribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Oh. So sweet ngono lho. So sweet. Nah, ngono. Kamu aku ibaratkan sebagai bintang. Aku yang akan menjadi bulannya. Kenapa kok gitu? Kita akan bersanding terus selamanya. Mas, aku rayunan kayak Lita toh. Saya tahu rungane tanggane kan. Lita, Dalam. Kowe dadi apa? aku dadi bintang. Kowe iki Bulan. terus bersanding. Bersanding. Lah iki nek ora mendung sambar berdek kok. Biar koko. Lita, Iya Kang Mas. jangan dengarkan anjing menggonggong. Sama tilokne anjing sama Salah, yang penting apa dia kucing. tetangga sirik itu ya Mas. Ibaratnya engkau sebuah bunga, engkau bunga mawar. Aku yang akan menjadi kumbangnya. Ambruk kowe. Apa? Kumbang gak mau gedene ngebuyuki kembang pelek. Bongko apa iki? Golek Mabure kabotan. lah, ora kuat no. Lita, Mesane suwiwine. Mesane suwiwine. jangan kau dengarkan curut-curut Iya. mengganggu bintang. Kok podo? Ibaratnya engkau adalah sepatu Lita, aku yang jadi kaos kakinya. Ih bau. Gak tahu diubah bau. Bau. Sukriyo ganggu terus. Gangguan. Lita, Iya. jangan kau melihat siluman gunggu itu. Iya, enggak. Ibarat engkau sebuah mobil, kau adalah mobil ambulan Lita. Kok ambulan? Kau ambulan, aku supirnya, dia mayitnya. Sampean kok gak nesu to dilone mayat ngono kuwi. Mayat iki berharga. Lho kok iso berharga? Mayat mati ya diunekno kok wiu wiu wiu. Aku mayat gak apa-apa, kowe supir to? Ya. Kowe tak wedeni nabrak wit ngupir. Wah. Ongko. Akhirnya kowe ngancani dadi mayit. Nah, Aku ra iso mati. lho lah kok iso? KTP ku seumur hidup. Kok kaya tau krungu. Umum. Suara. Oke. Ngapa awak dhewe Takok kono. Mas, kunci Mas. Mas kunci nih Mas, A minor Mas. Sampean pirang-pirang pertemuan model ngece aku terus ya Mas. Lho ora ngono, yakinkan Pak, awakmu ki ya iso nyanyi. Dikira aku ra iso duwe nada no. Moro tuaku tak suarane minggat to Mas. Suaramu atas kok. A minor. Manding Mending mending. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kri, aku pengen rayu kene Kri. Monggo Pak Ji. Pak Ji sapa? Aku betul Sukri yo. Ya kowe ganggu terus. Ngapa awak dhewe biyen kapethuk
nakire ati Lek. sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuwa wetone ora kathok Hei, gathuk asale sapa pemo? Hei, motonganku. Nyapa ya Mas? Aduh ya iso joget, iso nyanyi ya. Bisa joget ah? Bisa. Wah, luar biasa gak keliru aku milih pasangan. Sayang. Kata sangat serasa ya. Memang tetangga kita dua itu tetangga murtad. Oh iya ya. Murtad untuk. Lah kok ganggu terus lah. Ayo pasangan idiot coba. Idiot. Idiot. Pasangan indigo. Malah kayak peramal. Boy aku kasihlah kesempatan. Lah kamu nyanyi apa tuh? Kita laweton kok. jare wong tuamu wetone ora kathok Gathuk asale. Hei, hei, hei. Iku tambane opo? Motongan to engko tak antem botol. Ki bareng musisi ya musrik kabeh ketoke. Ya ora apa-apa, Dok. Iki kabeh kanca. Najan kanca rupane kok gelo. Gelo. Sirik aku pasangan karo iki. Karo. Kok sampean ngelia? Minyake parfume padha. Pancen Mbah-mbah. Pak, Ora cetok. wonten Pak. Ngaturke napa? Niki tembangnya mboten angel, sing enek hubungane karo gedhok. Karena iki man gedhok tadi mau. Nggih. Lestari. Hubungannya kalau gedhok napa niku? Sik. Ya Allah. Lestari karo gedhok lho. Lah nggih. Kok tak menjelaskan ki cah cilik TK kae wis ngerti lho. Gitu. Maksud Lestari ki Mbak Sri Lestari kae. Nggih, Nek gedhok. lunga, rumasane tengok-tengok nemu gedhok. Lah Oh. enek hubungane ora? Oh nggih. Iya. Enak hubungannya loh Mas. Kae Pak Dalang Rudi Gareng iki susah ditebak. Susah. Karepe ngiwo engko dadi nengen. Nengen, ngiwo nengen ketoke. Iwon dengan piye kaya rumah aku. Dik Lia Anu sabar. disiane lagune ben tembangne anu Lestari ya. Nggih. Lestari diunekke. Ini pundutane dulur-dulur mriki ana Mas Gepeng, Mbak Ani. Oke. Komplit juga dulur-dulur mapan wonten ing Tugurejo saenipun. Ya. Ada Mega dan juga ada Lia. Sopo? Lia. Lita. Lia sopo to? Ada si Lita. Oh layak liam mulih mau berubah. Ketoke kowe iki sing ngarat ora kena di. Pancen keliru. Ada Mega, ada Lita. Lestari untuk Anda. Yo. Oh, nang kene. Ya nang kene. Digabung Mancane karo aku ya Mbak. Mas. Suci yang semi sajroning sepi. Cahayamu medangi saratri. Dadya kembang ing ati. Nangan kulelono bawa miteri tanpa ngenal. Aku nembus marang kebahagiaan. Luar biasa. Mega Iki mau tembangnya apa? Lestari. Lestari teater iki Nggih. pangapunten Mas Komet kalian Mas Dodo. Nggih, pripun, Pak? Untuk Tugurejo menika aku tak kepengin menampilkan dari potensi daerah. Jadi Oh, dari nggih. potensi daerah ana iki ora jangkep iki nek ora Pak kami tua nyumbangke suara Mas, suarane halus. Wah sampean kok mriki demen mriki ngejak rekaman. Oh, Mbah Supriyati. Wah, Pak Wa. Mas tembangnya kanggo Rika ya, nada lanang lho Gus, aja nada Oke. kanti. Mbah Wo, wonten pundi Mbah Wo? Monggo. Ya Mbah Wo. Monggo tengah jeng, monggo Mbak Wa. Lagune digawe ke intro kanggo Rika untuk dulur-dulur Tugurejo semuanya. Yo. Suaranya halus nih. Istimewa nih.
bersama Tugu Rejo bergoyang. Sing ono kang bisa ngalangi ni Artis. konser artis. Berikel nih kok. Acara ini disponsori Sony. Panggilan kepada Bawo. Bawo. Ini baturan ini. Kato ya. Sony. Ayo tepuk tangan buat Bawo. Ayo Rono. Luar biasa. Luar biasa. Ngene kaya dadi kami tuwa. Piye to, Dok? Kok iso? Piye to kowe iki piye? Lah modele ape mangan wong e. Lho, masyarakat iki los.
nyanyi. Iki nek melu Pak Agung Witanto nggone nata masyarakat tanpa tidak-tidak padake kowe. Ngapuntene Mbah Wong Ini sing penak lambene dagelan to. Penak pripun? Pamonge kringete drotot kale. Nyanyi bayaran. Unjuk riyen Bang, unjuk riyen. Ora salah lantek bacok. Syukur. Iki Ganggu ngoten niku lho. piantune halus, Dok. Lah aku getun Pak Lurah kok komet ya to. Komentar dodok nih. Nyak rene makur pangan buah barang-barang dunya ora trimo cah loro iki. Buah sakmene kae mbawe cek gambes ta. Sampean nggih games. Ora trimo gambes. Timbangane bojoku ora ya wong iki. Lho, bari. Alah bojoku. Alah mboten percaya, kula mboten percaya. Apa tesik mampu? Jajal wae piye? Sik, lah nek bojone Pak Wok Mbah Wok, bojone jenengan niku umpama buah-buahan apa? Kalau. Nggih, ngertos. Ya urus aku lah aku ngarani to wis apa ngurus. Aku bojo ngurus buah apa. Takon wae kok iso. Ya sasene ku lho nyang ora ya urus aku. Unjuk riyen Mbah, unjuk Oke riyen. ora ya urus aku. Iya. Ora melok duwe lambe. Monggo. Anu nyuwun dikirim teng pundi? Anu bawa kopi apa piye bawa? Unjuk riyen Mbah. Rasa-rasane lho dagelan ket sore. Ndi ora enek kok ngelek-ngelek Pak Lurah. Lah, Ngelek-ngelek panitia. panitia. Ngelek-ngelek pamong ora tok gumun ndi nggon. Perlune apa somben dicerukne. Mboten, bawa. Masa, wah. Pak Lurah niki luar biasa. Sumpah. Tulodo sing apik, pemimpin yang bener-bener mengerti Nah. hati masyarakat. Jenengan salah penom. Ngomong apa Salah penom. Ayo warna lambene dagelan ya. Pembangunan iki lho, Pak. Berarti- Ning punden diwehi joglo kaya ngene iki lho. Iki nek contone pendak sesasi pisan. Joglo ngene lek anak apane to Pak Pak rung sepiro demo ngene iki. Kok rung sepiro piye to? Kadiku lho rek apa-apane. Somben ditenonone. Luwih gedhe nek Mbah. Luwih ampuh to. Tapi somben aku ora butuh keplok-keplok Pak Lurah to. Ya nggih dianggep Butuh baru. wae diwehi tok aku to. Nggih. Jogete luar biasa keras kok ngene lho, kathoke kelorot. Ora ngerti kula tulungi, jenengan mboten kula tulungi lho Mbah wau. Tak tulungi jenengan. Munjuk riyen. Mbok tulungi Mbak ora urus aku. Munjuk riyen Mbah nggih, Met. Iki pokoke iki kaya pendopo lho. Aku ngarep nggawe ngene iki nggon kowe sakyane rung dadi lho Mbah. Iku lho, Padha kruyuk kowe kon mangan apa nggih apa? Anu Bring suku it Ayo tak mangan. Lho, Mbah. Terang nunung. Anu buat teng pundi? Gubuk Asmoro. Kok dadekne gubuk Asmoro kok? Oi. Ayo Cok, omben ora gede. Ayo sedotane selapen yo. Nuwun kalau nuwun. Tasih sesarengan kalian seni jaranan saking Tugu Rejo. Tunggal guru aja ganggu, tunggal jopo aja bodho. Pomo tak lekenan wong seneng ngono. Kene selapen mudar. Wes, Po. Hei. Jarane dadi gedang mateng. Enak. Jarane dadi gedang mateng. Anake gareng karo pake lho padha ae. Ah ganteng kuwi ya. Dadi yo gedang tah. Buah niki lho Pak Won nakal buah. Ora ya wis ngono kuwi no. Nesi bawa nesi kayak. Bawa cete pundi? Undang menek wit iki. Ngapunten Pak Lurah niki tangga ngantuk ngene. Oi. Yo. Ditundang Pak TV. Sesuk dijak dong. Ini itu Pak. Oi. Jarane dadi aja cai lho Pak.
Bapak-bapak, ibu-ibu, tunggal guru aja ganggu, tunggal ngelmu ayo padha bantu. Tunggal guru aja ganggu. Mangke. Hei, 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 hei. Mbah Wo akan berubah menjadi Ulo Sowo. Ulah sawah. Oi, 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 oi. Hei, hei. Ayo kewareken lah. Bang. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Bawa dirempelas. Oi, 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 oi. Pada jogetnya wis. Wes. Pada jogetnya lho, Mas. Lho. Dadi ngunyal-ngunyal sindet ya lah. Lah. Ayo, ayo. Oi, oi. Saya benak dagelane rasan-rasan dok. Gerak saka, Met. Gerak saka. Penginget. Oh. Masuk klet. Sandene karo kita mbok ngantuk ta. Geblak tenan wong seneng kene nyonyor. Sakone aja disuruh, Bang, kok ambruk kah. Ya kok omong-omong karo omong untak-untuk. Enak lho, Bang. Ngunjuk riyen, Bang, ngunjuk. Sebentar. Maksudnya ujungnya kan Kliyekno sing ngombo. Selalapen ngono aneh. Bukaan sing ngombo. Nggih, sabar nggih. Sabar, Bawo. Nggih, niki lho klopiyane ya, Pak. Lah aku wedi kok ngerti. Pak. Aku ada gede ngene kudu nyosor ya. Ayo ngene lho. Aku ambunge gak mik. Ambung, Mbak, Ambung. Ambung. Ngunjuk riyen, Pak. Ndang ambung. Ambung to. Turuti. Awakmu je? Bawa menangan. Apa iki? Nah, Bayar. iki dibacok karo iki ya. Bangke kok yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Bos ngapunten. Sadar. Sing waras balik waras, sing gedeng balik gedeng. Pun Mas Rudi. Sadar. Oh, waras. Hebat. Kula tambani waras nggih. Bawa menangan. Bawa melorok. Ngunjuk. Kowe iki ya ta. Ngene iki bawa yo. Wis Pak, aku tenan iki. Ambune langung. Ngelokke. Irungmu berarti sing ra cocok. Lah, irungmu ra waras. Lah rumangsa kowe lengur kowe langu ya. Lah, iki ya Bapak ya. Otot ya. Wah, aku dhewe, Mbah, aku dhewe. Bahwa menangan. Bahwa apik. Terima kasih Mbak Wo, luar biasa semangatnya. Ini semangat Pak Kasut. Aku bertahun pokok aku kancane Mbak Wo. Tepuk tangan kagem Mbah Wo. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Seniman akeh sing padha bareng rawuh. Terima kasih Mbak Wo. Jenengan pun ngajari kula kalih komet.
seorang seniman kedah. Apa yang bisa Maksimal. diambil dari Mbah Wo? Apa yang bisa diambil dari Mbah Wo? Tidak ada yang bisa diambil. Salah. Syukur. Salah. Ada yang bisa diambil yaitu seni teaternya. Dan semangatnya. Semangatnya luar biasa. Mbah Wo kadang melarat. Niki pamundhut saking panitia Bapak DPR Provinsi sesareng kalian Pak Lurah Kapurih. Oh wonten. Pepanggungan. Tasik nelenggan Pak DPR. Tasik. Oh nek teater mikane. Tasik nggih Pak nggih. Bapak panitia Tasik nggih. Oh Tasik. Sama Mbah Lurah Pak Agung Witanto. Monggo. Pak DPR Provinsi. Ya monggo. Mas Arif nggih. Pak Kusnul Arif, Wakil Provinsi Jawa Timur. Tasik wonten Mas Alfian. DPRD. Gempil kamardikan Pak. Monggo. Pangapunten gempil kamardikane panjenengan Bapak. Bapak Mek, iya tidak. Monggo Bapak. Pak Lurah. Dewan. Niki napa niki kok munggah niki? Niki Pak DPR daerah nggih, Pak. Bapon, Pak. Bawo, semangat luar biasa. Nggih gempil kamardikan Pak Agung. Nggih, alhamdulillah. Niki napa Mbah Wo niki mboten saged pisah kali kula. Nggih. Kula munggah, Mbah Wo nggih kedah munggah. Dan luar biasa. Kami tuwa niki amat sangat luar biasa. Nggih. Wis mudah-mudahan sehat selalu. Sae luar biasa. Saya apik. Kowe muni sae batinmu elek kowe. Komet. Mboten kok kula. Lah nggih. Tiange apik mboten. Lah nggih. Kami tuwa niki ngapunten. Iki diawasi ora diawasi niku tetep nyambut damel. Tetep semangat, luar biasa, luar biasa. Jadi kadang-kadang kula nu setir kali Mbah Wo. Ora patek digoleki bojone. Oh ngaten. Nggih, kula nggih mboten patek digoleki bojone, Mbah Wo juga mboten patek diarep-arep bojone. Lah mosok ngapunten. Ora penting Pak berarti. Lah pripun jam 6 pun teng waleh kantor motong rumput teng Mbah Tugung ngriki. Lak sonten ngapunten niki asine rahasia. Nggih. Pak Wo niku jenengan pun tuwilem sedanten. Nggih. Pak Wo niku tasik keliling desa ndongakne wargane. Wah, luar biasa. Lah luar biasa tepuk tangan kagem Mbah Wo. Niki kadang-kadang turune 2 dina pisan, Pak. Wah. Tapi walese 4 dina turu. Anu to, anune to, cara anune bayare. Bayare ngantuk. Lah nggih. Turune 2 dina pisan tapi 4 dina turu. Mboten nggih. Niki turu Mas. Dahare nggih sekul niki, sekul. Tapi sekul sing setengah mateng nggih. Setengah mateng karon tadi. Nggih ngapunten, tapi bukan Mbah Wo aja yang baik. Perangkat napa di satu Gurjo sedanten niku sae-sae. Alhamdulillah. Tepuk tangan buat semuanya RT RW juga. Untuk pelayanan tapi kadang-kadang kula nggih radi pripun nggih. Niki Pak Komandan dari Koramil niki. Oh, Pak Dan. Kula kadang-kadang diajari beliaunya. Pak Dan rame. Alhamdulillah. Pak Camat menugaskan untuk napa niku nyun sewu untuk pelayanan warga masyarakat niku. Kadang-kadang lak didelok desa-desa ning ndi-ndi ku mulihe jam 1 wis mulih. Tapi nggih alhamdulillah napa teng desa Tugurjo niku kadang-kadang kalau mulai 1:30 mengke kula undakne malih. Jadi kalau mulai 2:30 kula undakne jam 2. Blenjani janjine jam 2:30. Blenjani janjine ora mulih kok desa lah ngoten. Niku kula blenjani janji tapi alhamdulillah perangkat desa selalu napa niku konten. Napa tertib untuk napa pelayanan untuk warga. Tepuk tangan buat Bapak Ibu perangkat. Perangkat desa luar biasa. Nggih.
Menika Sampun. Napa? Pak SK? Nggih. Badhe ngatur kita tembangan apa dawuh rumiyin? Menika Pak SK nggih asmane? Pak. Oh, Pak SK. Nyanyi. Iki monggo. Mene badhe ngatur kita tembangan derek mawon Pak SK. Lho, bebas mawon Pak, wong niki berkesenian. Ini membaurnya para umarok, para pemimpin dengan kaum seniman. Iki. Pak Danan mangke nyanyi nggih. Iki. Pak Cakik niki nggih wonten Ketua KPU Kabupaten Gede juga hadir dengan kita. Ini luar biasa tuh malam hari ini. Kemudian ada banyak lagi tadi kepala desa dan camat dari kecamatan lain juga hadir. Jadi ini adalah hal yang luar biasa. Tugurejo menjadi daya magnetnya Kabupaten Kediri. Banyak tokoh yang kemudian hadir hari ini. Dan tentunya saya berdoa dan berharap Tugurejo akan semakin bertumbuh, akan semakin berkembang dan banyak memberikan manfaat buat Kabupaten Kediri. Amin, amin, amin. Di bawah kepemimpinan Pak Agung, saya berharap juga nantinya akan membuahkan hasil yang maksimal. Amin. Apa yang sudah dicapai oleh beliaunya, apa yang sudah dicapai oleh perangkat desa Tugurejo dan apa yang sudah diperoleh oleh masyarakat Tugurejo saged bertumbuh malih. Amin. Mungkin ngaten harapan-harapan dan doa saya kagem sedanten masyarakat saking Tugurejo. Sampun, Pak. Sampun. Monggo Pak Dewan kalih Komandan, monggo niki lagune napa niki? Pak Dan badhe Nggih. ngatur tetep Kalau saya terima kasih kepada semua warga Tugurejo. Nggih. Saya 14 bulan di sini selalu ditemani dengan warga masyarakat di wilayah Ngasem ini ada 12 desa, Gampeng Rejo itu ada 11. Jadi yang lilingi saya 23 desa. Oleh sebab itu kebanggaan saya nemu kowe. Nemu kowe niku tak. Wah, nggih nggih. Nemu. Oh digaweke nemu. Kowe. Asisi ambiar-ambiare. Coba untuk anu Pak Dan Ramil lagune nemu. Nemu. Nggih. Oke, saya akan nyumbangkan sebuah lagu untuk warga Tugurejo. Ayo ngancani Pak Anu rumiyin monggo ke. Ora apa-apa nek medun. Tinggal medun wis akeh. Kula nek Pak Dewan mboten wantun monggo Pak Dewan menawi. Nggih. Iki matur sembah nuwun nggih Pak Nggih, Dewan. nggih, matur nuwun. Pak Kades meduna gak apa-apa. Iya, gak apa-apa meduna. Bawa. Ayo. Enggak. Enggak apa-apa. Bawa diganjoli Pak Lurah sik ning kene bawa kudu ngawal Pak Lurah. Ora apa. Oh, mete tak gacok rumah saku. Tak kudune ning gandoli kok malah mau gusah pitik kok Mboten monggo. Mboten Pak. Nek kula meduna gak apa-apa. Bawa ngasurien nggih bawa. Kok wis tak bayar. Ngerti ngono di wehne aku Mbah kaya Lagi iki lho bayari kok menyesal iki enek. Mboten apa? Mboten napa nggih Pak Lurah lerem kali Pak. Nggih, monggo. Nggih. Monggo, nemu digarap anu Gogomino. Ayo. Apa lho nemu Gogomino? Paling ora ya langgem lah. Campur sari monggo. Dari Pak SK, Pak Dan Ramil. Nggih. Dados. Yuk. Cakra budaya. Dados yuk. Masih bersama Cakra Budaya. Ya untuk warga Tugurejo. Terima kasih Pak Lurah Agung, terima kasih Mbak Wo, juga tidak lupa Pak Dewan, Pak Musnul Arif. Oh, Pak Dan. Kowe pasatian biaram-biare pacar sing tak tresnani tinggal aku golek iyane kamu Dadi tonggo ngobati ati sing lara ikhlas monggo tekan besok nganti Pun cekap. Iki. Matur nuwun Mas Rudi. Iki Pak Dan siap-siap, terima kasih.
Matur nuwun. Matur nuwun Pandan. Sampun memberi apresiasi kagem kanca-kanca seni sing malam hari ini ikut merayakan Yogi Bersih Desa mapan Tugurejo yang sangat luar biasa malam hari ini. Nggih. Ini kebersamaan para pemimpin dengan masyarakat ki contohnya kaya Pak Agung, Pak Po dan Pak Dan Ramil juga Pak DPR dan masyarakat Tugurejo semuanya. Sedaya sami nyengkuyung nggih Bapak. Nggih luar biasa. Tapi menika kula jumenengaken piyantun telu sekaligus. Yo Ana Intan Gawa, ana Dea Purbarini, ana Putri Sartono. Tombo kangen Mas, tombo kangen. Ibu, bila tiba kejas 50 Mas Nanang. Wah, Nanang merem. Wis semangat ya, sehat selalu ya bagus. Tidak lupa ya kuwi anak wedok sing saka anu kuwi wis kabeh wis kaya anak iki diarani rakete seduluran. Bentuk prigel pangayu anjar wening wis saiki merambah dadi bintang tamu. Oh ngono. Dadi luar biasa sukses selalu pokoknya. Lagune Tombo Kangen ya, Nduk? Dia. Tombo Kangen. Nggih. Dia Tombo Kangen? Nggih. Kangen karo sapa sampean? Mboten kangen aku. Mboten kangen ya karena sudah bersama terus. Intan kangen karo sapa?